Oh, yo ben. Ngomong Mas Mbus sih diwarai wangel ra kapra. Ora jane ora dong yo kok. Disebut kancane nang ora dibales ya yo nemen. Aku ngono iki disebut DC aku males ton bales ya. Kok diece lah kan kena ditelok sing nyeluk kan aku. Aku sopo? Aku kan ra sopo-sopo. Lho lah yo ki wis tak ajari berarti ya Bu ngono lho. Ya. Kok panggamet cucu ae kok yo arsel nek ngono kuwi dadan. Oh lah. Ayahe kok. Oh. Ayahe tapi nek Asmi kok yo mirip sampean nek kok pilingan. Piye ngono kuwi jae? Mosok. Nek kok kene lho, takokno wong-wong to Asmi lak mirip sampean kadang iki. Iso malah mirip Asmi kok. Anakku kuwi mosok kok iso. Mirip aku kok. Mirip tenan Asmi untal-untule lho kuwi lho jere karo yo mirip. Mirip yo kan nek kok pilih apa nek potongane pelak sampe ndeknane. Kene iki entek ngono, terus tak seneni. Kayak potong kok koyo Pak dinembus aku ni ngono. Pak D iki nek potong ya ngene iki lho. Iya. Tok wis. Ayo. Pelak tenan kok nek gorengan. Mata genit piye, Pak? Itu kok masih iso kayak Asmi pinter ya. Bus wedi ya, Bika wedi. Aku ngajari jadi nih Mas Bus bisa menggunakan TikTok. Maksudnya ki TikTok kan enek kota masuk, enek 99 plus pemberitahuan. Nah, ini kan komen-komenan ngono iki. Kadang ya tak balesi nek sing kebales, tapi sira kebales ngono ki yo mohon maaf. Kadang yo mosok kon balesi kabeh gak yo. nek komen iku gak piye-piye, Pak. Wong mesti paham. Komen kan gak cukup 100-200 to wong komen. Maksudku ki sebutan kan mesti sampean kenal sing nyebut. Nek sing kenal ya dibales. Nek terakhir mau bales komenanku ya tak hapus sih. Saya wangi ngapus lerek ngono kok. Yo cukup tahu aku wis. Balik deh. Ayo sayangku cinta. Karena ngomong sayangku cinta saya bakal korden. Sayangku cinta dicekot. Bronjong kuning. Ayo. Bener tak cekot. Yuk ndak semno iki kok. Mbak Yanti umur berapa? Umurku sitok ilang wis pas gawe nang popo isan. Telek sapi gone nih, telek sapi takut telek sapi barang. Gue raup to piye wi telek sapi iki. Lah iya ngomongnya ya kurang ajar. Takut kok telek sapi. Tarkem tambal ban. Sarkem tambal ban sopon lah. Sesok pendelok. Aku sesok pendelok Pak Embus. RA main tau sesok malam. Sora. Sampai sampean. Ora to ben sampean kangen aku. Dawi, aku kok main ning Tuban kota kuwi lewat pundi ya Pak? Aku ora roh. Lewat jalan leh kok. Iya, masa lewat Silit. Gara emosi to wong kuwi kok. Aku melok takok maksudnya aku gak roh. Pon 13 cicil piro, Bu? Iki golek apa lek bejane kok jan golek kreditan wae kuwi. Kok jam rawan apa kuwi? Rawan kecelakaan. Ngawur kuwi lah ya. Siap kirim telek sapi nih. Telek sapi kon ngirim yuk, ngirim nih endi leh kok. Bu, pesan kas Bu, mula aku.
Iya mulai. Kerkas rasane yo. Kuwatir nek pas wayah budal ning Sragen menang. Teperai ada etalase 1.200 ya kak. Kok Kalisari ngamuk wae kuwi sapa kuwi? Lah arep kelon ta ae ngamuk. Kandhani awakku rasane mirip bareng untal obat gimana kuwi san. Sragen tanggal piro? Tanggal 17 18. Padune wedi bojone yo nyapa nek wedi wis ora ngarah tolep mbakku. Iki tolol. Gus, delok mono aku gadani kalah slot kuwi ketam. Oke ya sapa kuwi? Fishi kuwi. Wis gadana HP kuwi kalah slot kuwi ketoke. Ya Allah kok nang laler to yo, laler sitok kok tol menempel raiku. Wah, Apa lah kok? Nesu be nyamuk. Lah iya. besok kalau di Sragen ada rezeki embus jangan dikasih. Tak tawarin nggak mau. Mau gak gelem apa dia apa, gak gelem ke. Biyen nek to wong jenenge dikei terus meneruskan ya tetep awak ndek merasa sungkan ya. Iya berdua sih Pak, tapi kene menolak ya malah kene menyakiti hati orang karena seseorang yang ngasih itu berarti dia merasa pengen ngekei kene. Bukan yang penting tuh di rumah tole aku nak ngomong. Yang penting tuh bukan kita yang minta. Kuncinya kui. Kalau kita dikasih, ya kita selalu nampani itu sebagai menghargai seseorang. Justru kalau kamu nggak mau, malah kayak mikirin kenapa ngomong apa gelem. Kalau kita minta, kecuali nek kita minta dari awal, mbak aku njaluk iki yo, mbak aku njaluk iki yo, mas aku njaluk gila, itu salah. Betul apa betul? Nah, berarti selagi rezekinya sampai entah ekoetan, entah kok kulon, entah kolor, entah kok dhuwur, entah kok ngisor, ki pokoknya ditompo, apapun itu ditompo. Nek memang kita gak ngerepoti, wes intinya kan kita ngono. Yo ora kok masalah ning kono. Kuwatir iki kayak misal yo. Iki aku iki ning pemikiranku dhewe iki maksudnya. Ya, ceritakan mumpung kita bersama-sama asik. Kiriman kaos, jaket, jual, susah celana terus sepatu. Aku ki mau sitok, maksudnya iki misal nek gak tak gawe ngono ku lho, maksudku iki kuwatir kok ditukok kok ora digawe ngono lho maksudnya. Nah, Sedangkan lek aki ngono gak ya bingung awak dhewe apa gawe sing kuwi. Wah, ngomong bingung nganggo ngono lah rek. Sampean ngandel ta Kak? Sik to. Aku lo dikirimi sepatu Mas Rio tae lho. Papat pisan. Yunel siji. Aku wi papat. Jere wonge yo ngene. Kenapa nggak pernah ganti lah? Aku ngger seneng siji yo gak tau salin. Kaos-kaos guring-guring sing yo laki-laki teko sing ewek kuwi ya terima kasih. Cuman aku penganggo keman soalnya ya kaos-kaos sing dhisik-dhisik kan yo sak kena digawe to, maksudnya kan ngono. Iki lho jere Kak Arum. Jere Kak Arum ini intinya iso nggawe kabeh kelas. Iya Kak, berarti Mas Bus tuh mau, cuma dia tuh kayak apa ya Kak, barang sing si anyar-anyar gitu di met-met ngono akhirnya numpuk. Nah, mulai saiki kan Mas Bus ya bukan kita minta ya Mas ya, kan memang seneng ambek gini. Jadi gak usah sampai neman, misalnya neng baju baru, kaos baru, dari seseorang ya sampean usahakan sampean pakai. Kan ya memang waya sampean tampil beda dan tampil dengan kiriman teman-teman. Dari Kak Arum dipakai buat lebaran aja.
jelas tak pakai. Kaos sing wingi-wingi kuwi yo kurang ono sing tak gawe jas sitok. Lagi sitok iki tok sing teko ngene Mbak Vika tok iki lho. Ini apa tulisannya, Pak? Yang kuwi sing Ini tulisannya apa kuwi? back chest apa kuwi. Bahasa Inggris, aku ra iso bahasa Inggris kok. Ya wis, gak apa-apa sih. Supaya apa yang mengena. Ya kayak kaos sih digawe dadi kan. Iki sing tak gawe. Berarti nek gung iso gawe bukan berarti gak menghargai, tapi memang belum bisa memakai ngono lho. Tapi kan sementing nek dikai wong ditampani mawon. Ya tetep tampani, dikai sak trek ngono tetep tampani kok. Iku mau. Dari Kak Arum itu tulisannya genset. Ya wis jengset ya wis. Iki lagi iki tok sing tak gawe. Mbek ngene Mbak sing ngene Mbak Ayang sitok kuwi. Rupane abang iku tak gawe yang gero tak gawe rumah. Iya. Kan aku ae Mbak, yo mohon maaf Mas Tengu, itu kan pemberian seseorang yang sangat sayang sama Mas Wafa. Jadi yo gak dikanowong lah. Engko nek dikanowong jenenge gak menghargai gitu. Bila sawang tak kena bapak ra apa-apa to? Kasmani mesti. Ya tergantung nek bapaknya wis pantes yo nyapa ora. Ketua suku kok kowe. Delok gas poso jelas akeh kiriman pernorno ki jajan ta. Ya apa lah. Benlip piye? Jajaran kaosmu mbus benlip. Ora maksudnya ki lek gak dinggo kan maksudnya kan yo kok dikira kan aku kira menghargai dikei ngono lho, tapi kan penganggo iki kadang iki aja apik kok nganggo sing anyar ngono lho maksudku ki. Jere Kak Arum kirimi kolak kae nek Ramadan. Ya Ramadan, martaban ya Ramadan ya. Oramu kan tayu ya, nah awakku kudu kaos suara bilang. Sementara ya. Menyanyi ki malah ape gue golek togel iso. Mas Penceng ini dapat titipan daster dari Kak Arum untuk Ibu Mas Penceng ya. Mas Penceng tolong kirim alamat segera untuk saya ya. Mas Penceng minta nomor saya ke Mas Wafa biar dikirim atau ke Nepetu aja ya Mas ya. Pakai Mas Penceng sendiri ya. Kalau Mas Penceng mau pakai duluan nggak apa-apa, nanti setelah dipakai Mas Penceng baru dikasih Ibu ya Mas. Enggak arsel Bu. Bisa enggak arsel tuh. Buski tambah lama kita tambah jual mahal 5 tumbak belas. Mas Buski gak jual mahal tapi wongnya isinan. Kamu salah Firman. Tolong Firman kamu ya. Jangan jadi sengkuna. Ya Mas, sengkuna. Jual mahal. Sengkuna Mas. Jangan jadi sengkuna. Sengkuna ya. Sengkuna ya apa? Ya Allah Bu. Bus ngono ki nanti bener sengkuni ngono lho. Iya Mbak, kalau petu aja jeri Penceng. Lah ya toko Arum nunggu aku muni sengkuna ya nang gak dibeneran jane mbu sih nemen. Bilang apa? Saya ngomong aku sombong mang sapa kuwi mang? Kok sombong to sayang sama anak ler. Apa? Jenenge Firman. Lek jual mahal anggo diceluk ya ora tau semaur aku. Sopo kae? Sopo kowe? Aku yo ngono lek terusan. Gak to, jual mahal malah mau ngene to. Nah iya. Keceplosan enggak lah Kak, aku manggil dia sayang dan entek dunyo. Mas Penceng, kilo neng Kak Arum bilang apa nek dikasih nak? Anak ganteng nak, Penceng dewi. Kok iso Penceng dhewe piye lek kok iso. Ya bilang apa nak? Penceng dewe til kuntal. Wis Bu ya. Raiso pisang kas.
Sile kok pisan kas terus ki, ora sido wis ki. Ora kayaknya. Wis yo. Iya, aku ya kudu turu wesan, Pak. Kesel aku. Aku nih kan bad mood. Bano PKB caki tambah gak mood nemen. Ya dikirim son gue kan tebiran kok iso. Tak baturi lum jerene Mas Penceng. Mas Penceng bilang apa nih Karum? Kok angel kandane Mas Penceng? Mas Penceng nak sunatan lah mbek Mas Bafang kok ya Mas ya. Gak. Yo ngomong yo ngetero dhek kok. Ojo wis piye, nyampo kok wis jere sampean nek aku mbek Mas Bafang wis sampean lagi lew. Yo, aku karo penonton sing delok anu no. Jadi penontonnya akeh, nah aku mbek Mas Bafang gak lep, sampean sing delok akeh piye to Mas Penceng? Mas Penceng, nanti ke Sragen nyanyi apa sama Mbak Gadis? Mas Penceng bilang makasih sama Kak Arum. Piye to kok angel mencah? Kamu dapat daster buat Bunda di rumah. Itu dari Kak Arum. Penceng mari lab karo single mom ya. Neng yo. Ngono ki ayah yo kok ero ta ya. Ini mercon takbiran piye lah kok iso. Makasih Kak Arum, iya. Mas apa Mas Raja? Burung. Piye lah. Aman kok minyakan bermainnya. Ya. Pertanggapan ngono kok. Penceng hos macina. Rokokan sih bus bentuk wenang alah. Wis. Balungnya wes pegel gede gitu. Oh gak nganu sih Mas Hawane krayo. Alah, awane makno. Pol kaya no Malang iki santak jalan iki. Bromo, iya ne Bromo iki. Montong rasa Bromo iki. Bus banget pupu ya. Merangsang kula kowe hari ngene kok merangsang. Ya wong ya ora putih lho kok. Nyambus jadi karum ya biar dijual kan. Gak anyep ya nang pinggir sawah jadi Mas Penceng. Karo anyep ngono le, cengkeh kok iso takok. Mulane kudu mulai Mas kok. Bahtera cinta yo Kak, rokokan tali rasa mbus ben rasa lah ya wis rasa ngene kok. Iki rasa tok isine iki. Mulus ya mulus ya mulus tapi ireng do iki. Apa ireng-irenge sepur agak ngenteni jadi. Aku utama ya. Kono jam piro? Jam loro, kurang sak menit. Jawa Barat ada panas besok ya. Sang bayu. Mbak Yanti bajunya bagus. Baju ini daster sih Pak. Masih banyak daster tuh Mbak. Masa yang mana jualan Mbak? Kayak aku istirahat. Ya capek kaki kok iso kena mulai kok. Ya enak tak pateni. Wes, suwon. Ini ibu jebon. Wes, pateni. Awas wes. Pamitan sing apik le. Enggak, wes. Alah. Habis susah ya carinya di mana. Mumpung si Julia warnanya masih pada ada, nanti kalau udah habis susah